Semayang Indonesia. Monitor tambahi Wadi. Keprole. Nduk. Apa? Rumangsa mangka, rumangsa bombong, rumangsa seneng, rumangsa bungah. Ngono. Nyatane aku karo kowe tinimbalan marak sowan ana ing laladan RW 08 ya kuwi Kebon Sari Desa Delanggu. Ngono. Iya. Wis kaping pindho iki cara carane giliran sing kaping pindho. Oh ngono. Heeh. Wah, seneng. Heeh. Nyatane aku sowan rene tinanggapan kanthi apik lan tinanggapan kanthi becik, tinanggapan kanthi sae marang para warga. Oh ngono. Ya kuwi kasok katresnaning para warga marang aku lan kowe sumrambah ya kuwi sedulur-sedulurmu, anak-anakmu Sanggar Seni Ratu Mayang. Ngono. Para warga ing laladan Kebon Sari RW 08 Desa Delanggu. Ya kuwi taun 2026 ngadani ya kuwi bakdo kupat. Bakdo kupat, heeh. Halal bihalal. Ngono. Iya, bakdo ketupat ya kuwi tradisi masyarakat Jawa sing dianakake sawise dina riyaya Idul Fitri, biasane ing dina kapitu wulan Syawal. Oh ngono. Sing kerep diarani ya kuwi riyaya kupatan. Oh ngono. Heeh. Ana werdine mak. Heeh. Werdine bakdo ketupat ya kuwi minangka pralambang pangapura lan resik ati. Tembung ketupat kerep dianggep lan duweni teges ngaku lepat utawa ngakoni kesalane, ngakoni kaluputane. Ngono. Heeh. Janur sing dianyam anggambarake kerumitaning urip dene isi beras sing dadi ketupat sawise digodhog nggambarake ati sing wis resik lan suci sawise njaluk ngapura. Ngono. Mula bakdo ketupat duweni makna kanggo nguwatake silaturahmi padha paring pangapura lan miwiti urip anyar kanthi ati kang resik. Ngono. Heeh. Simbol-simbol tradisi bakdo ketupat sawise Idul Fitri duweni makna filosofis sing jero ing ngisor iki sawetara simbol lan tegese. Apa? Siji, ketupat. Ketupat kuwi uga sinebut kupat. Oh ngono. Kuwi nglambangke ngaku lepat utawa ngaku luput utawa ngaku salah. Ngakoni kesalahane. Heeh. Iki minangka tandha yen manungsa kudu gelem njaluk ngapura lan uga menehi pangapura, Nduk. Oh ngono. Heeh. Banjur janur utawa godhong enom, janur sing dianyam dadi bungkus ketupat nggambarake kerumitaning urip menungsa. Urumite wong urip ana ing alam padang iki. Oh ngono. Nanging nalika wis dadi ketupat, nuduhake yen urip bisa dadi becik yen dilakoni kanthi sabar lan bener. Oh ngono. Heeh. Dene isi beras dadi ketupat kang wernane putih. Beras sing digodhog nganti mateng dadi simbol ati sing wis resik lan suci sawise ngalami proses utawa laku urip lan